Goreng iwak. Bojomu kok cepet makan kok iso sawah. Sopo? Cuman ning sawah rek. Balik nyelek nang dia. Iwak oleh akeh lho, Bro. Bro lah. Semua iki wong atuh-atuh kae wong Kalimantan, iki wong tep wong Kalimantan iki wong ndang legi. Tepe ngelak. Wah, sable. Wah, es kayak gini. Wah. Kancil ndi kancil wong metu ndi? Aku panggah kerep ngalor lah. Nanti no. Yo, tak. Tapi iso. Paling jam kurang lah. Lah mangan sing akeh Mas e. Memang rumangan to kat isuk, beli iwak rumangan. Ya Allah. Yo. Wah, kok sambung aja kekeh paling pedes. Lomboke iki. Lambat. Wah, yo tangane cepet ya cekel. Tuh, bone tirak kembrene banget. Wah. Ayo bro. Tahan dulu. Enggak gini harus. Enggak harus gerak. Awak. Oh, jadi. Nah. Oh, sudah panen ini. Terakhir kulpan aja. Terakhir kulpan. Ya kan, anu main keren, jangan aja ini. Enak yang cici tak dia. Ayo, apa kok darane lebih enak ya. Agak harus terima aja maksudnya bener. Wah, ya mantap. Jono aku parek. Sama saya bener dong gue. Apa. Kira dibuka tulisan lor, anu jeguran. Kalian. Orang loh, lah Bayu lu lewat anu kartu agak digoro. Sebagai wangi.
Dilar sepo. Iki anu wong anu iki. Tuh, Amerika. Ora oleh karo makmu ngene. Terus sing enak kowe Pak dicilike lho coba diciluk. Coba. Tapi aku Ini bagiannya teman-teman. Ini. Ngelatu ya. Pedes tenan ora? Sambel. Iya. Sambel pedes lho. Pengarane apa? Neneng. Lho, Neng. Aduh, sendok ini ngono biasa nih. Dua sendok. Pret, bawa dua sendok, Pret. Nama apa ya? Gol. Mobil berat. Iki sudah gampang, wis coba tak sego musik lek iwak tak dilosne kowe. Tenang-tenang. Ora enak Mas Sambu. Tapi ya langsung langsung. Ibunya ora boleh. Lah, apa gua? Ini kok. Enggak. Bukan. Sama tak apa? Iwake genti mangan wong. Ini. Manen. Keren Bu. Keren Bu. Aku. Mana? Aduh, apa? Lah, ada es lho. Benar. Balik lagi rantai loh, Mbak. Ngomong kayak mana ya rantai. Barang kita loh. Ini tak foto. Si tae wis klenger iki. Cel ya biji akeh to cel gresi cel. Baru pakai. Kuwi lho. Gresi lah. Mas aku kucing. Jangan tak panik kira-kira supaya mati isu meng roh-roh sing roh aku njekeng ngene. Barang kotak lah. Isu Pak Tri bedel apa jenenge iki? Daging isik. Betul. Enggak kok ada. Tuwek lho. Nek pas gawe omahe cepet pertama pondasi kok. Mari ramen dulu deh. Bener perawi.